posting sesuatu di akunmu, posting sekarang. Kalau kamu kepengen pamer, pamerin sekarang. Kalau kamu kepengen curhat di media sosial, curhat sekarang. Mau sampai kapan gak enakan sama orang lain? Mau sampai kapan mau ngejaga perasaan orang lain? Selama postingan kamu tidak merugikan orang lain, lakukan. Ingat, kamu hidup bukan untuk membahagiakan orang lain, tapi kamu hidup untuk membahagiakan diri kamu sendiri. Selama itu membuat kamu bahagia, lakukan. Wes, cukup. Kowe nyayang aku apa aku nyayang kowe? Bojomu ayu, iso nyambel ora? Ora? Angel, angel. Apa? Apakah kamu tidak ngarit? Roma ngarit. Ele biasanya ngarit no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Yang kri Roma bisa ngarit. Ani. Kopi. Kopi? Iya. Cingdi. Piro piro. Bapakku itu hidup tanpa kopi hampar uripe. Kayak kayak kancaku itu. Apa? Uripe hampar kaya onde-onde tanpa wijen. Lah apa kok hampar? Ora nduwe pacar. Ya sakno. Jare jare seneng lara widi. Heeh. Kalah saingan ambek aku. Yo amrak. Piro entuk ndi? Ibu, sampean misale duwe bojo ndablek, ojo dicelatu. Bojo ndablek iku gak mergo kurang celatuan. Sampeyan dhewe bocah ndablek to sampean celatu, ndableke waras napa mboten? Tambah dadi. Wong lanang ndablek lagek teko omah, mlebu cret, tepak iki teko, tepak iki teko. Dhuwe wis entek. Aja plonga-plonga kaya. Meh kene dhuwe kene. Lho gek ngene lak wis bar takek entek. Kaya laras saiki iki apa-apa mundak. Jajal to piye sampeyan nyeblonyo nang gane pasar. Dhuwe sakmene iki aku dadi wong wedok enek nyukup-nyukup ora karo-karoan tak irit-irit. Ngene iki utang nang gane toko ngarepku niku ya urung lunas. Kowe dadi wong lanang ya aja ngono to wong wedok mbok kalah-kalan. Jenenge rumah tangga mulane nek apa-apa kudu rundengan musyawarah. Gek nenek kaya penjukur sawah kaya gelang kok sak coplok didol. Lah aku kurang ngalah piye ambek wong lanang. Akhire sing lanang karek ketapete urip matane tok. Tersinggung kula sampeyan iki potongane rada gragas. Gragas niku bahasa Inggrisnya the celutak. Lho kula wani ngarani ngoten soale kula sampeyan iki apa-apa doyan. Nggih napa nggih? Apa-apa doyan, ibadah doyan, maksiat yo doyan, apik doyan, elek yo doyan, banterono ganjaran doyan, dosa yo doyan. Nek zikir yo mantep. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi nek misuh yo mantep. Coki. Misale duwe bojo rupane wayu tapi judes. Gandengane anjene. Wong ayu iku judes, rada akeh omong gandengane. Wis rupane elek, judes sisan. Ha, kubur elek, kesuwen. Eh. Kadang rungokno ta? Aku lek nuturi wong lanang yo ngono, sampean Pak, duwe bojo rupane wayu tapi gak iso masak. Adang yo sangit, nyambel yo kasinen. Nggih sayur ya cemplang. Eh, ngono ku. Lihat wajahnya, jangan lihat masakannya. Kiai yo gentenan, apa sing ora gentenan nang donya? Wong bojo kadang gentenan. Kok diguyu to? Nduk kene ana wong lanang sing rabi rondo. Nah iku yang genteni kancane. Nerusno perjuangane kanca. Cuma aku pesen ya dirumat sing apik Pak Rondo ya wis. Engko nang sampean atik ndek pikiran, iki berarti tipete wong nggih ngono. Aja katik ngono. Maksude ngeten Bapak Ibu,
bojo sampean ku saiki isek dadi bojo sampean, ya sampean keloni barang ngono nek tepak kober. Tapi engko sampean mati, kadang genten wong liya sing ngeloni, genten dirabi wong liya. Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Sore, wong lanang kok kan ngerokok, duwite diobong terus mbok duwite iki dikene aku iso tuku baju anyar, iso blonjo-blonjo sing apik-apik ngono. Aja mbok bong ae duwite, kerja nggo apa kesel-kesel duwite diobong terus. Golek dhek kaya tanggaku kae wong kaya ngene iki. Adol kroto. Kroto? Wih, mobilnya gonta ganti. Kok iso? Oh, tenan. Ora ngerti ta kowe. Karo kowe ayu kowe modal. Oh iya. Adol kroto. Adol kroto. Nek nek dodol nang ndi? Nang ndi-ndi. Oh. Kroto iki pakan apa? Pakan mano? Ah ya kuwi sing didol ya kan. Kacang guyu e. Pakan mano. Ora marah iki lho. Iki nek wis muni kok dong guyu e, engko takoni karepmu aku. Pakan mano maksudnya piye? Aku dar. Dodol pakan mano. Aku ora melu-melu aku pokoke. Kuwi salah satu usaha mikro apa kecil apa menengah dodolan pakan mano kuwi? Kuwi freelance. Oh, jadi, freelance. Dadi sapa-sapa kena tuku ngono. Oh, ngono. Mergo siapa saja bisa melakukan. Kroto kuwi. Kroto. Nek agi arang-arang kuwi regane nganti 150. Iku nek atine apik ya. Ana tangga sugih ya dipiji apik, ana tangga melarat ya dipiji apik. Mbak, kula ne omahmu kok sugih, Mbak. Sugih dek, wong wiridane kenceng nyambut gawene mempeng. Ya pas dadi wong sugih. Lah itane omahmu kok meluarat, Mbak. Pancen disayang Gusti Allah. Cobane gedhe, entek donyane. Kuwi ngono wong istimewa lho. Tapi nek atine elek ra iso kon ngono, Mbak. Kula ne omahmu kok sugih, Mbak. Sugih dek, wong ora beres kok. Wis sabane gunung kawe kuwi. Nduwe ngon-ngon papat. Aku gelem ngono ya sugih kewit biyen. Cuma aku moh ngono kuwi wong aku ki apian. Nang etane omahmu kok meluarat, Mbak? Melarat wong kualat kok. Ben dirasake wong resek ya ngono kuwi. Nang awakmu kok melarat berarti awakmu lak kualat. Beda nek aku ngene iki ya coba. Oh no, I hope I don't fall. Siti-siti, guys story. Siti-siti diposting dasarnya ayo pendek.